Cilik arep mbok gecek pasane. Pesek cilike kok iso pesek cilik. Iya. Iki rada dipaksa sithik tahun. Lah nggih. Nggih. Iki sido eling Dono. Banyumasan. Oke. Terakhir penutup. Bapak Pak anu. Mungkin langsung menyuruh ya. Heeh. Aku manut sampean apa iya iya. Dia ini wis kesregepen sama papat ini ya. Jam 4. Raden Arya Prakudara tepuk tangan. Ya gitu. Enak sing manut ya pagah sing manut. Iki turane cek pambengi. Saking polose iki Dadi piris. Nyata lamun satria Jodipati nostalgia karo Mas Dwi barang lho Mbak Un jenengan. Seangkatan tau ya? Nggih, angkatan. Alhamdulillah. Angkatane kula niku. Oh nggih, nggih. Kanca kula TK niku. Karo Mas Bowi barangnya seangkatan aja. Nggih. Bajing lu sak nganggo topeng niku. Nggih. Terus sinten meneh nggih? Niku tok. Nggih, Pak Harji toh. Mboten nggih. Niku angkatane bapak kula. Nggih. Dasar satria prawira eling eling kula eling gunungane Senapati Mbak Tuti joget Mbak Tuti lagi ayo Yo reket yo penonton ini sehat yo terus tambah Islamnya